Guys. Komplit nih sih. Awit berluhur sampai maghrib. Gobar iki lho. Apa nang mana? Tekonan tuyule tekonan di jopo ya nek. Keh, Oke. sing antri wakeh. Sing antri banyak sekali. Ngah-ngah. 250. Niki mbok kira dhuwitku dhewe, didum Mas Amu. Tak iku tak iku. Pak, Tiko. Tak yo ben seperti nyambut gawe. Gak boleh, masalah ini nih, tak boleh mangan. Ngono. Ini suara sangat. Nah. Terus Ibnu Wes. Lek, Tek Basuki wae antri apa? Antri sembako. Golek ya wit mang. Dhisik dhewe lho jane jenengmu mang. Ndelep neh bisa lho kok Salahe wis dipanggili awit mang Basuki, Basuki ngono kok. Neng Taylor gak moro ya. Ada tutup kita anteni kok. Duwe ndelep wis. Tiko jajae. Bagamu wis terhanyut itu. Terlanjut, iki gak ngeri gak. Lah ndelep kok ATM. Apa? Ini. Antrian ditinggal. Anu sih Pak. Antrian ditinggal. Dari Senin mau kan. Sekarang mau potongnya loh. Konsonte. Suntik barang potongan ditinggal hilang antriannya. Mbak Neni. Ini 100. Gantian antrian selanjutnya tau iki. Sing ngenteni yo anu cangklungen no. Ngenteni sira teko yo ora. Nah, terus oke. Duwe gua ya. Gopo. Kan 120. Bener tau? Duit dindum ini guys, masam. Tapi cek isik lebih gebokane lebih cek to. Tenang ya. Kita. Cek. Cek sing rong dibayari cek berapa lokasi? 3. Bu. Telu. 4. 5. Satu-satu tau. Ayo. Satu hari kan bisa ikut bayar. Dan ini Bisa 100. Dia tahu. Mbak Win. Tak utang ya Mbak Win. Sah. Tak. Harga sah wae. Geseh Mbak Win. Kepitane kok 200 wis gawat iki. Udah gebitan Mbak Win. Nah. Penting gebitan atusan wis. Loro telu papat lima enam pitu wolu. Dua, lima, Iki sing gongene anu ya. Meneh. Mbak Min karo Mbak Lin. Iki, Bu Min. Bu Min 600. Bu Min sik iso nyambut gawe lho ya lumayan. Oh, apa jenenge? BON. sapa? UN. Tidak. Berarti kok 300 ah. Ci loro. Telu. Berarti kan kata telepon iki berutuh menurut dari sang iya ta. Ci loro telunya. Terus Mbak Lin. Mbak Lin iki bayar dhewe, guys. Ci loro telu 4 5 mbah dhewe, rumah tangga dhewe. Dikira padha ya ora. Misakne nyambut gawe. Oke. Terus iki Iki Lho, dekor. sing tak dekor lho. Sik. Sama bujane lho, karo dhuwur pirang lho. Dhuwur cek utuh. Wah, iya, sida berarti.
Tuh ke bengkel. Gak. Ini Pak. Nah, iki dekor sini Lek. Sini masuk. Betul apa? Pengumuman Ini semua totalnya 14.100.000. Ya 15. Sik toh, ke dhuwur sik. Ya. Diam, penyuting diam. Sudah nih. Amrih gini ae kok. Iki kita 14.100 kita. Ya. Terus lek Basuki boleh 1.000. Turki 300. Terus ngono to, Cik. Terus iki dan lain-lain iki 911. Ya. Berarti 14.100 ditambah Bentar ya. Enak deh sing teko ketok iya dah. Coba, kata. Lagi. Mas Ambon. Ayo dulu. Nitip-nitip enak deh sing teko sing antri. Antrian ke berapa? Enak coba teko, guys. Masa? Aku wedi aku cek kapan nek. Arep leni apa? Mas, ngaluk wis dadi poro. Apa? Bro, udah lah. Beda. Bro, Beda aku ning anu, Lek Darno. Roh kalau tak sebut dan roh. Kejane. Kok teko kok nyeblang rumah sana iki lho. terus hanya enggak pinjam poin ya. Dari komplos. Ya kuning deh. Heeh. Jadi ini kenapa tuh? Kan iki totale 14.100 ditambah 911 gitu. Totale 15.11 gitu. Terus dikurangi 1.300 bon gitu. Kayak kedengaran. Terus J 13.711 ki gitu. Ki mumpung kabeh gendene. Terus berpindah iki sing ning gone Pak Lurah, gitu. Sing gone Pak Lurah kuwi totale 9,5, gitu aku. Aku lho ya wi. Terus dikorek dulu ya Mas iki. Terus dipotong bunga segare. Sudah semuanya, guys. Udah enteng ya? Enteng. Deh, lihat tulisanmu. Tulisannya dekor gawanen oke. Di, bukunya gak apa-apa ta? Buku dekor. Ada kudan, guys. Ning kono golek. Bedi gawa nggo cok-cokan kok. Terus. Kilo. Ini buku dekor nggo cok-cokan. Iya dong. Tutup ya. Tinggal. Ambek capek. Ngene deh kan. Nunggu dua kan dadi yang bisa. Kamu siapa tuh? Tapi dulu. Lah aku perlu mbok gone iki. Dadi gini. Bisa. Kita. Kita guys, nyuting ke aku. Guys, sekarang Mungkin kan. Tapi jenengmu nyinden. Dek ya. Udah nih HP kuwi dek, gorene kuwi ya. Loh. Tipu nak lain sih Pak ya. Adit. Jadi kimon sing anu di bukune. Buku totalan. Sing rekapan jadi satu buat. Ya rupo, lemakmu nanti. Apa dengarin lah? Wes. Gitu. Yuk dong. Oke. Anu ini gitu. Anu tunggu buat tambahin kason. Oh iya. Tapi wis tak beda. Wes. Piro? Telur sirine. Ning di Berbeda. Sumpah.
tapi di sini nih. Berarti ki mantan ya, teko berbenda ya toh. Sidoarjo, selfie ya toh, kamu baru, Bakwe, Sambirjo, Tulung, Bruwek, Sebayi, Desan, Seberat, Cirolu, Patmo, 6, 7, 9, 10 bulan tak berarti? Salah. Oke, 11. Iya. Kita nganjuk Maju. kita ya Songolas sudah. Jalan itu ya. Iki tetapi luru kalau segedong Wita duit ya. Singen. Itu makmu kan makmu ya. Soalnya kata dia loh, sampai selesai. ya ki Mbak Win sih 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, Makasih. 11 ya Cirolo, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11 Muni piye diparingi? Thank you very much. Kamsia si. Yo pae lempet-lempet Kilo apa-apa. Bu anu diarep-arep karo sapa ki? Bumat. Terus bayaran 2 kupu. Duh, bayarannya kok sing kuwi lah sing tak di. Iki lho. Niki lho. Lho. Niki lho Bumat lho men bayaran. Jarene wis bayaran kok ning Malang. Ya. Lah niki bentuke Bu. Biar aku tak naik ning atasmu. Sini. Ya. Kan kok Ternyata udah nih. enggak tahu. Dan ya enggak punya utang aku ya. Ya dah. Kau bari. Oh iya, bari aku. Mulai bari. Piro, Kak? Lembu ya terang kan lebih aku. Duh. Sing dek. Bari transfer lain. Bayar bari. Jadi mungkin loh. 20 kurang loh. Iya, 19. Iya, 20 kurang berarti 19. Yuk. So satu sih. Gung. Sami le. Oke ya. Kilo ya, mulai bayarannya. Ya. Oke. Kilo, lah jatah kilo dari ini. Ngono ae Mbak Win. Kok Pe? Adikmu sana tidak Mbak Win. Dene tak mai. Si lo, 4, 5. Adekku aja mana? Nyang, kilo diparingi anu, onti. Gak pareng oke. Iki lho. Lho. Onti diparingi onti. Ya, paringi. Kok ngomong. Oke. Iki mau tidak ya ya. Tidak. Main ning ndi ta? Ibu apa namanya? Ibu apa? Ini kita buah dong. Gak kenal. Buah. Jadi kita kayak ibu apa? Gede kamu gedong berang gede kayak no jadi di Anu kan masak tak gadole. Sik to, aku sing tentang sik ke. Lebih Singgen. Iki wes. Singgen tok ae. Loh, lah Tin, tin. tin, Tin berarti. Tin. VCN loh. Tin. Anu. Disipun. Tin, gak siken. Si berai loh. Gak siken. Gak siken pokoknya. Enggak sih das Pada gak kenal ya gak buh. Ini tambahin dua anu nih. Bru. Si bro. brutal. Macam se. Ayo guys, kita ke Mae. Bayarannya tiga nih mak kabeh. Ya. Ya Allah, anak yang sangat durhaka ini ki. anak yang sangat apa gitu nih solehah kayak gini Solehot. ki. Ya Allah, aku jenenge terhanyut sama Mbak Manohara. Bayarannya wonge lemah. Diwene mak kabeh. Mbak Win bayarannya 3 juta lebih, men. Allah Allah. Mbak Luki barang. Gusti. Amin. Lah rumah samu Iya. jam 2 jam 1 lho. Ya itu. Lah, iya. Lah kowe gak gelem budal tangi sama sakmono. Jura bayaran. Bayaran. Lah iya. Apa? Makmu ndi to Nur? Boleh ke? Wek gak anu to? Kamu mau enggak? Wek kan dikei buan. Kamu mau enggak ini? Tak kasih, Mak.
Gayane enggak Kilo, itu Mak, kilo, sih. guys, kilo. Mak, Turu ning ngarepan ku ya. Piye? Bagus. sing halus lek Mulai muni. kaya jaran. Kuat ya sih. Dereng. Sopo? Kowe. Aku ratu sasu. Ndang to. Nyang. Wis tak ben kono sik. Iki kok main single lho. Wis semen cus. Lo, guys. Nya, kirane. Rene ngadeg sik Rene, duduk sini. Ya Allah, nek aku udah jerantal. Yo, Dikai duit kok angel men. Dari ini. Ya ora apa-apa, dah cepet. Lah terakhir ki oleh duit yo kok iki kok. Nek nompo ae kan ada gage. Nah cepet, sat buat. Dadi aneh santai ki lho. Napa nak mbok syuting sak perang-perang iki ya lucu to. Lho, lah terakhir Loh, iki. nanti ane ya anak itu artis loh. Loh, iya. Nek gagal syuting ya rasa dadi artis. Yo ora aku artis ondolan. Lah kene to yo. Ya, ya. Sumu aku saan. Mulak gak? Bu. Biu kayak iki. Alah, wis cepet, tak koin gose. Gendong. Benar cepet ki. 1.30 matane kek. Kok lewat muka. Ayo. Nya. Kabeh lho kok. Ya. Ya. Oh, Ini katanya kamu mau pergi. Iya, umroh. Tis Loh, piye ta ki? Jerman. alhamdulillah, barakallah. Si urung ya kak ya? Cewek nah. Cewek nah, Wi. Ikut tunggu apa Mbak Win? Loh, tirase badhe umroh, Bu. Amin. Loh, langsung iso. Lah niku langsung pun saged berangkat niku. Aku nak mendadak. Geng wani deh. Iki ku anu pun siap, katokku lu tak umbae. Kan suci to Hak lho bandulmu kok rene mbok cicil ya ta mbok dol. Kan Nul, njaluk gelang. Ora umum aku. Wedi ya. Yo lah kok pek ketok to. Tak omongi. Kayak ngono apa kae ya? Kudune rono ki bersih, lah katok klambi urung tak umbah. Yo kaya kok ngenten diumbah kek wis Terus sikile molo tok. celengi kek sesuk. Seling sik sok ben neh, Ket. Iki nganu sarehne aku dia bikin untuk bayaran kowe nek Abah Kirun. Iki ora tak tampa nyeh, kita wehne kowe. Iya kok gone Abah yo iki apa enake lho. Iyan. Nyeh. Nanti dole. Iya, iya. Gopo bingung iku. Detung. Alhamdulillah. Ya Barak. teko sik to diwehi kok. Apa to kok? Ngadeg sik kaya apa? Iso ngadeg apa ora kok. Lah cepet to. Lah yo. Lah cepet dia. Kowe kok tak ganteni lho, kowe tak ganteni lho kowe. Ini kan aku kasih masuk kak. Kan aku udah bengi apa sih Cus. dibayari. Karo apa karo bae, ya ta? Dibikin aku di. Lho, astagfirullahaladzim, kok iso anak ikut gege ae. Kan apa sih? Aku kan nganu tanggapan karo bae, juga tanggapan nyusul. Gitu. Aku jadi mau diwehi sangu karo bae. Yang lu tak panana kayak nek Terus aku. iki tak wehne sarah niki aku apa jenenge diwehi amplop karo bae, nggo tuku bensin kita wehne kowe. Hitung. Kira apa ini? Yo, iki ditampa kok. Ya tak tompo, terima kasih, Mbak. Semoga lancar rezekine, sehat selalu. Kakekne Aja Mak nangis E. ae dikekne ki lho karo Mbak. Ditung pira? Hitung sik. Nggih. Ji. Ro. Iya, enake yo ning kene. 4. Nanan ora delok Lima. iso 6. 7. 8. 9. 10. Sik urung. 11. Wis siji-siji ning tangan lho. Aduh, kok pusing aku. Alhamdulillah. 1 juta. Matur suwun. Kula Terima sukane kasih. make Mbah, mergane make arep ning Surabaya. Maero Arep ngondel. Doli. Mau ke tempatnya anake nikahan, guys. Itu kakaknya Mbak Manuhara mau punya hajat. Pokoke wis dadi gawa nggo sangu. Lho kok bawa kipas-kipas aenya. Ya disangoni, seneng aku. Ya, tak? Coba. Enggak aku melok kowe ya, Lek. Sapa ta gudang iki? Duwe dine. Ya.
Yeh, lah. Terima kasih. Rasa tubas gelang kuwi ya, go tubas gelang. Anu di Terima badul kasih, semoga lancar Diketok nih sehat to selalu. ngene. Iya kalau wis saya gelang. Menika rentenir, guys. Izin banget. Nak raketo nak kalung jam ini ya gelang lu kan Hmm. ketok. Lho, lah kalau kuwi dikene gelang tangane pra ya padha ae. Jarene gel banget iki blek. Kurang adus lho Bino, nang adus Wis, tak pun satu. ndak apa lah Aku waduh. nang nggonmu ke lagi bar adus. Adus diterahakan sedina pisan lho. Ngawur nyek loro iso kemang setengah hari. Lha iki apa gupak kabeh tuh gak adus ya. Mbak Amanah kan Mbak Amanah. Mbak Am. Alhamdulillah, Mbak Amanah. Barakallah. Tapi kena iku sontek. Kok iki loro. Mbak Am loro, guys. Pak gitu. Mm-mm. Duwite iki aja dienggo rena-rena. Lah piye? Rati bernorno. Dia beres 500, ndak 500. Lah iya. Juta, aku ora ngelong duitku dhewe 1 juta. Lah iya sok ta duwite berarti sangumu. Wes. Aku juga 2 juta. Ade nang banyak iki mebe iki. Kayak ngono Ngentoki ambisi barang. wong ngono ngene. Wis lepor tiwe. Kalahmu dhewe. Kayak apa ikut to ya? Amanah. Ikut mae sok ben. Heeh. Aja. Iya. Jadi naik yang pian melok kono kiri. Oh iya. Wis guys ngono wae. Wis tak Terima sampe. kasih. Duitku engko nggone abae gak tak tampa, tak kene mak yai. Alhamdulillah. Oke? Terima kasih. Sama-sama. Salim sik. Salim sik sayang ini lho Salim. Oh, yo lu gak tak sayang Kan sik. 1000. Ndi kok 1000 ae. Kok biro kok 1000 Lho, ae. padune njaluk gelang lho 2000 njaluk hadiah. Pak SBY mending ngene ta. 1000 ae. Ini tahun kapan? Ini 1000. Aku kok mumet ngrasane mak, aku serasa hatiku. Terima kasih banyak ya, Mak, telah melahirkan aku. Jadi seorang Mbak Ria. Kalau sok. Nangsa. Nah, ini dah itu jaga. Selesai. Lu sok. Ayo tak gonceng. Ayo, ayo. Astagfirullahaladzim, iki wong. Ya wes guys, ngono bae nanti lagi. Dah. Makasih sama nonton ya teman-teman semuanya. Semoga sehat selalu, diberi Amin. kesehatan panjang umur dan seterusnya. Amin. Kita mau holiday nanti kita besok kalau nggak lusa holiday ya. Oke? Sama teman-teman. Aku kan sih. Wis yo melok kurang banget gelut ae wis bar iki lho wis bar. Kok banget gelut ae. Dia gak terima. Lah iya. Lah wis Jalan Surabaya. Lah wis arep holiday dhewe ngono lho. Lah iya. Lah. Jalan ning Surabaya dia. Tani aku mulai. Mo, Lah wis Kalimantan. Lah wis mulai ning Kalimantan. Lah iya, kowe holiday Kalimantan. Tapi Buka melok. anu Tanggal. aku dikai nomor kang Laiman, kok cidak Ke Kalimantan di Kalimantan Tengah kok barat. tengah kok. Lah iya. Karen dia ngono kuwi kabeh dia yo ya yo. Tenan ora Iya, yo. Kang Laiman kok. Kalimantan Tengah. Laiman ki sapa? Kang Laiman di Pariah kalau di Wairun. Lah wis pun duwe apa? Iya. Kita. Di. Kok wonge anu. Duwe dek awan ngebel aku video call kok. Kono nek duwe iki celintisan ngebeli wong. Anggak ngono. Terus apa wi? Dek makan di telepon Kang Nyaman, terus mari. Nyaman kan, Nak? Nomere. Wis ya, guys. Wis guys, Mak Sawi arep cerita. Ibu sik. Lah iso kok truk. Dah.